Sore-sore ini mau jam 5. Alhamdulillah dapat tironan bro ya. Ada telur. Apa ki ambengi? Ada telur, mie. Tirone kelut wong tanggaku. Atar. Ada telur, pokoknya mie ya. Alhamdulillah, matur suwun. Moga-moga berkah barokah, diparingi sehat panjang umur. Kanggo putune lek das. Tur suwun lek das. Iki paringi rezeki. Tironan iki enek tironan iki. Ana sosis, ana timun, ana mbah rena-rena iki lho ya. Ana telur, mie. Langsung tak mam. Alhamdulillah. Mantap. Pak kira telur, tempe. Ada sosis kok, loh, sosis. Enak. Mantap. Jadi tirunan macem-macem ya. Jadi ora sego tok. Ini juga enak. Malah warna-warni variasi lho iki lho. Ana sosise gedhi. Makasih berkah barokah. Kanggo diantar diparingi sehat panjang umur. Nah, alhamdulillah pemirsa kilo panen berkat lagi. Iki sing emang jam 5 dari putune lek das ki mang mie pedese ra kaprah enak jane. Tapi ya tak pangan kok wong rezeki kok wong tidak boleh melempar rezeki ya walaupun anu ya ditampani. Ki genten saiki ki putune Mbah Ti selapanan, anaknya Mbak Hartini selapanan bayi. Tak Facebook dulu iki kok muter-muter kok angel men. Iki lho ngene iki ya selapanan bayi. Nek selapanan bayi iki lho enek embel-embele Nogosari imbel-imbel mendut jajane yo ngene iki nek selapan bayi ya. Iki adune yo ngene iki mie, kacang, peyek dan iwak lho yo ngene iki kegantungan. Ada tewel pok luweh kuwi ngene iki ya. Ngene iki enak banget. Lho iwale-wale kok bakal tak pangan kok. Ya. Walah sayang ini ki anakku putu kudu gak enek. Lunga ya lunga nang ngene dulure. Tak pangan dhewe kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Lemak nih halo pemirsa. Selamat malam yo ki mang. Bar maghrib oleh terteran berkah dari Mbak Elinda selapanan bayi pemirsa. Ki mang jam 5 yo oleh mie ki mang pedese ora kaprah ki mang. Makne mangan saithik wis lek pedes mie aku nek pedes-pedes iki wetengku rasane Ki selapanan bayi seperti ini ki ada mendut Nogosari pisang yang ngene iki yang selapanan bayi iki ya jajane ngene iki ya. Nggonmu cara apa ora? Ya, guys. Tak sepilno ki ngene iki. Bumbune ada kluweh apa tewel. Iwak, kacang ya. Mie yang ngene iki lah. Ada peyek seperti ini. Aku kok pengen kuwi mendute jajal ape tak coba tak pangan nih. Kita kembali lagi
apa jenenge kamera depannya ya enak. Soalnya tak dudun tak sepilno. Oh lah anakku gak putuku gak ning omah. Sawise wong dolan kok ning kono ya mangan enak-enak. Makne apa buka iki ning kamera depan ya tadi. Jelas. Ki Mbah Raji mu ya bancaan ning ngene Mas Tengki Nono ya sing penjualan ayam ku lho. Ikan ki di Bahti Bahar. Lah bancane iki bareng dadi salah satu ki mang digawake Mbah Di ki mang. Mane tak ngicipi ki pemirsa. Yes, muga-muga Hartini diparingi lancar, diparingi sehat, seger waras dan juga anaknya itu apa lanang ya? Anaknya itu apa lanangku kok ya gak wedok nek salah wedok. Muga-muga jadi anak soleh wa soleka, jadi anak wa soleka wong wedok kok berbakti kedua orang tua. Niki yo nek ndongakno makni. Aku tak ngintip iki lho pemirsa Naga Sarine make kok tak ngenteni ambeng dari Nono. Ambeng ki ya sing pertama ki lho, ki dari putune Lek Dasemi. Ki mengi. Mine yo enak tapi pedes sih. Aku ki saiki memang pedes sithik wetengku pereh. Ki tapi tak icipi kok tak dongakno bocahe, muga-muga ya diparingi sehat, panjang umur, dadi anak sing soleh, berbakti kedua orang tua. Jenenge apa ya? Aku ya lali iki. Padahal ki benerane Srawung, putun Lek Das. Atar, jenenge Atar. Mungkin Mbah Raji sing nampani kok. Mata ngicipi ku lho, ora tau mangan Nogosari, enak paling. Amaknya kagak ngombe lho pemirsa, masyaallah. Wetengku rasanya kupiuk-kupiuk. Mangga Nagasari, naga gini tak pangane bismillahirrahmanirrahim. Lah ngene iki lho, nggih Nagasari iki keset. Enak. Wong Nagasari iki kadang-kadang lho pemirsa digawe iki ora bener iki semlemet. Tapi iki kok apik iki. Mbek ngenteni Mbahku Raji. Kok antenane sambil buka ngene Mbah Hartini. Hartini iki leke Linda pemirsa. Bunggune yang ini gila. Ada tewel, ada momoh. Sarapan bayi iki ya nek endut, oi weli-weli loro. Wala aku eling ngamel. Kae niki seneng nyimel-nyimel. Pedangnya jek mentah. Urung dalu lho. Ini ki nek depan saiki ya sepet. Eling putuku amel pemirsa aku. Nek karo aku seneng ngono. Tak karo mang mendut dadak anu. Iwel-iwel kabeh loro. Nogosarine enak. Berkat ki pemirsa. Ora enak ya enak. Soalnya apa ya mambu suwuk.
Nah, iki nek mie iki mung ya cek akeh lho. Mungkin nek anakku ngono dipangan, ha padha renek ya wis. Mana menang dipangan baraji yo. Pedes kan. Mak tak ngenteni Mbah Raji. Eleh. Nah, kalau jejek untuk rezeki iki lho. Rezeki nek lekas teko. Nah, rezeki lagi, rezeki lagi. Rezeki oleh telu ki lho. Alhamdulillah. Nek gelem teko kok ya ngene, kadang nek ora enek, nek belum ya ngaplu. Jajal bukakno kok, ngapa ki ambenge ki didelok yo. Nah, ngenteng aja buka berkat. Nah, wow, ngene Mas Nono. Wow, malah geng. Nek bukakno meneh to. Tapi ndelok anune kok. Ada bolu, ada keripik. Sangar bos ayam kok. Bayani. Mangan pentok. Ya gak kita buka loh. Kon buka. Oh, aku ki nyekeli HP kok. Mbah Raji gak dunung ya. Apa-apa menune itu coba junjung ini lah. Oh, ayam merapat, sambel yang ini ki. Jos gandos kok bos ayam kok. Dilawan Yo, jos pokoknya wis terima kasih kabeh, rezeki lancar. Iya, sing ambeng dari Mas Nono lho, pitike merapat anu ayame, sambel lalapan. Iki krupuke ya. Gak ya jos gandos. Rezeki lancar no. Moga-moga diparingi sehat seger waras. Langgeng nek golek duit ki jajane pemirsa dan keripik lho ya gak yo piye gak yo rambayani ki ambenge Mas Nono ya seperti ini jos pokoke wis toh ki semeng dari dulurku ngene Hartini ngene anake misananku wis padha-padha kok ki enek ki lho iweli-weli Nogosari mesti tak pangan. Wis ayo Kong buka berkat Kong. Wis ya. Ganti kamera depan. Wis. Ki sing mam Mbah Raji kok pemirsa mae urung kudu mangan ki mung kandher aku kuaken ngombe ku lho masyaallah ya Allah. Wae Mak aja jangi kok entapan aja. Bismillah nek mau mangan. Monten kok meneng ae. Iki kok. Bicara sebisa-bisanya bicaranya nama dhewe. Ya, kan dari pemirsa nek ngeweran iki nek buka berkat diambilkan piring. Jadi sisanya itu apik-apik ngono pemirsa ya. Oh, wis. Nih pemirsa iki matur suwun ya pemirsa. Mak niki mbok kei aran. Rumah barik lana bima rasakana. Wa guna adabana. Amin ya rabbal alamin. Pokoke kabeh diparingi seger waras. Ayo guys. Nah, ngono lho. Mangan ki tawa karo pemirsa ngono ya. Buka berkat. Berkat kuwi enak. Wis kuku mane tak mangan kongkol lah. Walah wetenge mane karo rasane. Iki sing berkat dari Mas Nono ya tak setel lomang yo berkate jos. Bakul liwak kok. Liwak ya sae blek. Pancene wong tironan ki anu pemirsa. Yus niate dewi-dewi lah. Pokoknya tujuannya ya dewi-dewi pengen bancan ngene ya bancan ngene
Iki buku pra. Oh, ayame merapat lho. Ini iki aku ya eling putuku. Dani kok manu iki lho ampeng loro ape ra kepangan. Apangan sesuk. Lah piye nek pemirsa ya wong wetenge wareg kok. Wong oleh berkat ki kudune harus dibuka. Jarine gak dibuka ki gak apik ngono ya. Pokoke ya ngono welinge wong tuwek ki entuk rezeki iki aja dibeno, harus dibuka. Ngono ya. Mbok kene apa aku yo gak roh. Entuk rezeki kok ora ditampane ora dibuka ndek bene ngono wong tuaku iki yes. Mbah Nggih wong. lah pokoke mbah kaya ngopo ki ya mbah ra katang tak pangan saiki, mbah tak sapira, tak buka pemirsa. Iki barati bensin mangan pangan ah. Awake pangan kuwi. Lah moh dek. Dolah enak-enak ora gak tedas. Moh. Wong iki jog lho nek ora diuntu ya apa ki jenenge mangan iwak guruk ya padha karo digoreng ya kuwi ya. Iwak sambel digoreng sik lah ulet gak tedas wonge. Aku yo tak nyicipi iki. Lah, keripik ngene iki aku ya eling Deni iki senengane ngene iki. Nah, ini kesukaane mak nih. Ya ngene iki. Bolu lop, bolu kering. Tak buka ya. Oh, lah denden. Kowe dolan nek enek rezeki akeh nduk, Nduk. Gimana gemul? Piye iki nek buka iki? Wah. Iki distaples sak ya. Astagfirullah. Ini taplak. Wis. Iya le. Jajan tuku ngene gak dirapeti ya. Bismillah. Yang ini apa-apa dimplok, syukur nang dimplok terus ngombe akeh. Nah, apa mangan sego nih? Awang-awangan. Lah ini kena anggo sambel iki nek Pak Emil cekoh mangan iki. Iki barate takon mangan sing mang dari Mbak Linda. Lah ono bumbune pemirsa, ngono nanti nek dicekno sing kuwi mambu. Iki jejen nek sing iki kan nek dipangan sesuk lah wae. Ngono carane. Dape mangan lawuh iki ya enek, cuma baraji ora tedas. Lah iki nek talong iki piye le? Heh? Podarane tak penging. Heh? Enggak. Moh, tak tari yo moh wong. Darman bakso kok. Iki bakso barang? Nang ngene nono? Iya. Kondo kocak lu diparingi bakso jarene pemirsa. Keren. Ya saking seneng golek rezeki diparingi lancar. Saiki nek bakulan Mas Nono mulai tambah wong, Mbah. Dadi loro anak buah. Nek rame banget lho, kadang-kadang nek dipeseni wong ewah kan perang-perang atus, Mbah. Memang loro jare Deni. Bener. Ana sing ngantar, ana sing nyuci. Nek sing ngantar Mas Nono dhewe, ana sing beleh terus nyuci, ngethoki nek wong akeh, Mbah.
Wong bakul kene wis kepethuk dalane pangan ngono lah ibarate kaya banyu glidik lho ya. Ki tak pangan apa jenenge? Tak buka tapi tak pangan jajane tok. Kok gelem mangan mie iki? Iya apa? Minu iki namane mang tak pangan ngene atar ngono. Pedes, Mbah aku. Jane ya enak. Ini pedes ya. Nah, ini kan sisane apik. Ini tuh saatnya Mbak Pira pemasangan ini ya, tekan ini. Ini kaya madame sih tahu ini. Cocok enak ya. Tahun ini kalau pangan pisan. Iya, untune entek apa-apa gak tedas pemirsa. Enak pindang tawar. Lah kowe emang benang tewel ya nek mendino ya blenger rek. Alhamdulillah rabbil alamin. Ini pedes. Lha mie ya. Lah ya engko piye masakne gak pedes ya. Wong kuwi lho ambenge antarmu ya pedes kok ya. Inuk tapi, Mbak. Sing dene pedes ya enak le, ngene ra pedes ya ora krasa dipangan. Wis ngepil kan? Wis. Rabbil alamin. Nyawang ambenge entuk telu rasane kok. Ini butuh layar. Lah, gentene eling putune yo bakal tak simpen kok. Kestafar kono kok. Lho, barat iki yo ora pedas klocek utuh wae sak kethek ae. Yo piye neh, tare wis wong tuwek pemirsa yo mangan yo. Kono ki sakjane ki jalukane tempe gembok kaya blenger kok mendino ki mergo ya untune kuwi wis entek jalukane lawe ngono kuwi kaya ora bergizi kok mangan tempe gembok gembuken. Wong iki nek lawang ngene iki lho ora bancantho wong iki emoh pemirsa. Oh gak tedas gusine kuwi lara nek dungo mangan iwak ngene iki wong iki. Wis iki bakal tak simpen ya pemirsa di kulkas lah piye wong sakmene kae. Engko tak njarno nang njaba ujung-ujunge kok mambu. Ngono ya. Wis makni pamit. Tunggu dinunga ya mak ya pokoke sendungakno sing bancaan kabeh Mas Nono antara Mbah Tiyem Mbah Tini. Muga-muga tansah panjenengan sehat, diparingi rezeki lancar dan diparingi seger waras panjang umur. Ya wis mani pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Wis adan iki lho ya kenang ngisak. Gedang urung dalu, Mbah. Bapak piye wal-wal ki? Gak, wis. Baracine kadung wareg wis moh kabeh. Eleh.